Lho, karepmu piye? Lho karepku ya rabi ambek sapa mau? Prana Citra. Prana Citra. Wis mbok pikir kowe. Prana Citra. Wis mbok pikir duwe bojo iki. Ya wis to Pakne. Wah arepe rabi ki ya wong mikir sik to. Kowe kok entuk wong iki karepmu ku piye? Mendut ilinga ya, Nduk. Kowe iki anake bapak kok arep entuk Prana Citra tresno tenan ora? Tresno Pake. Prana Citra. Dalem Bapak. Kowe seneng karo Mendut? Nggih kula remen kalian puterinipun Bapak. Sing mbok senengi apane? Coba dumuken. Lahir terusing batin. Dumuken, aja omong tok. Lahir kalih batinipun kula remen. Lho, omong kuwi tok. Nggih. Seliyane kuwi, Mboten. Kula pokok seneng lahire ya batine. kowe seneng karo Mendut tenan? Nggih. Arep mbok gawekne apa Mendut? Ampun malah kok nyuwun napa-napa. Nadyan nyuwun tumruning lintang kang sarta rembulan badhe kula pinangkani. Yen kowe seneng Mendut, bakal tak sahne wong bak. Reda mawur mangawawurahan pangarane ngajurit gong maguru bangsa tata kaya butala para pangri ing turangga hesti miwang duwaja kang kegitir ora kata ingkang duwaja lelayu sabit punika sinuwuning Mandura Prabu Baladewa ingkang medal saking kedhaton Ngamarta sembah pangabekti kula katur sinuwun Kang Putra Jangkar Bumi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wa Prabu Balarama semanten ugi kula Kanjeng wa Satria Pringgondani kula pun Gatotkaca cumadung dawuh bekti ku katur ya Pakde bule. Aku Antasena ngaturke bekti marang Pakde Baladewa. Ya. Anoman lan ponakan-ponakanku bocah bagus, bocah gagah. Antareja Gatotkaca lan bocah degleng Antasena wis ndak tampa. Agawe bombong ing rasa ora lewat pangestuku ditampani. Paring pangestu sinuwun Mandura kula kalungaken jangka kapatekaken jajara meketing wardaya miwah ana rah daging kayiwanan.
Ya, wis tak tampa Pakde Kosik. Njanur Gunung Kadingaran Pakde Mandura miyasa kok kedaton Ngamarta. Kok sajak beneh karo adat saben. Nitik saka lekering netra, jaiting wadana kang sarta tepunging wimba kaya ana sing dipenggalih. Kaya ana sing dipikir. Babakan apa Pakde dawuh karo ponakan-ponakanmu mbok menawa ana reruwet Antasena bisa ngudari, kalamun ana pepeteng Antasena bisa madhangake. Waduh ketiwasan Antasena. Ketiwasan piye Pakde? Babarna gatine karsa ngene Antasena. Punwa iki mau budhal saka negara Mandura tumuju negara Ngamarta kene. Mung kepengin tilik marang kayuwanane pepunden-pepundenmu para Pandhawa. Lah banjur apa wis ketemu karo pepunden-pepunden Pandhawa, Pakde? Durung Antasena, durung. Malah kepara dina iki pepunden-pepundenmu Pandhawa murca saka praja gerek weh latah jagat Dewa Bathara. Agyawari sang kapirang ngurinangkul ginempet kempet dosang retnaning bawana. Ya si tukang walang adi, ya si tukang ngenesing tias. Bela dalah ya jagat ya dewa ya Bathara. Kados sinambar gelap lepat raos sing manah kawula dosinuwun. Dupi midhanget para kadang Pandhawa ingkang murca saking praja. Kados pundi menika Wa Prabu? Kados pundi Wa Prabu? Banjur kira-kira ana ngendi Pakde? Ana ngendi murcane para pepunden-pepunden iki ya Pakde? Hanoman Antarja Gatotkaca lan Antasena. Punwa ya durung dungkap. Aku kepengin tilik kayuwananing kadang para Pandhawa awit katemben wae panjenenganing sunyupena utawa ngimpi sajroning impene Baladewa negara Ngamarta kaya ketaman banjir bandang. Kamangka wong ngimpi kok ngimpi banjir bandang, maknane papan mau bakal ana bebaya. Apa ora ngono Senggana? Mekaten sinuwun, menawi mboten sisip anggen kula sinau. Mula bukanipun manungsa saged ngimpi menika riyen ratuning dewa ing Kahyangan Suralaya kang wewisik Bathara Guru tumurun ing Arcapada. Ratuning dewa kang tumurun ing Arcapada kala wau madheg ratu ing negara Kapilawatu. Ajejuluk Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha wau ratu ingkang kawitan mapan wonten jagat gumelar. Inggih panjenenganipun kala ingkang ngripta pangimpen Kadara Dasih. Pangimpen Kadara Dasih lakar kasinggihan. Kadara Dasih mengku teges wengi ngimpi esuk kudu dinyatani. Lah saksampunipun ngripta pangimpen Kadara Dasih, Bathara Guru mboten kiyat ngratoni janma manungsa ing Madyapada awit sipating manungsa niku duwe karep dewi-dewi. Gancaripun crita, Bathara Guru jengkar saking Madyapada kondur ing Kahyangan lajeng nimbali dewa. Putra-putranipun cacah gangsal. Bathara Bayu, Bathara Brahma, Bathara Sambo, Bathara Kala lan Bathara Wisnu. Dewa gangsal kala wau kadawan supados tumurun ing Arcapada ngratoni jagat gumelar, ngratoni jagat wetan, kulon, kidul, lor lan pancer tengah. Bathara Bayu madheg ratu wonten jagat wetan ing negara Medanghawa, jejuluk Prabu Bima Sekti. Lajeng Bathara Brahma madheg ratu wonten jagat kidul ing negari Medanggiri, ajejuluk Prabu Budawaka. Lajeng Bathara Sambo madheg ratu ing jagat kulon madheg ratu wonten negari Medangkawi, jejuluk Prabu Sambaraja. Bathara Kala madheg ratu wonten jagat lor mapan ing negara Nusa Kambana, jejuluk Prabu Kalayana. Lah ingkang wekasan Bathara Wisnu madheg ratu wonten pancer tengah ing negara Purwacarita, jejuluk Prabu Sipata. Lajeng dewa gangsal kala wau ngripta impen piyambak-piyambak. Sing diripta sing dicipta dewa lima kuwi mau apa wae Anoman? Mekaten sinuwun.
Bathara Brahma ngripta impen papat cacahe kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa, Kadaradasih. Bathara Bayu ngripta impen ugi cacah sekawan nuringgih turu ngimpi Pendhita Wali. Bathara Sambo ngripta impen 3 cacahe kang aran Iblis, Adam lan Hawa. Bathara Kala ngripta impen sekawan cacahe kang aran Kala kali tikus. Kala kali kadal tikus. Ingkang pungkasan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ngripta impen cacah 3 kang aran Titiyani Gandayani kang sarta puspa tajem. Oh dadi pengimpen Titiyani Gandayani lan puspa tajem kuwi riptane pukulan Bathara Wisnu Anoman. Manut katerangan ingkang kula tampi mekaten sinuwun. Nanging dongeng sedaya kala ampun dipangan mentah kedah diratengi langkung rumiyin. Sejatine dongeng niki namung gambaraken yen to menungsa lair wonten ngarcapada niku mboten ijen, ning menungsa lair wonten jagat gumelar niku dikanthi anasir papat perkara utawi dulur papat anasir bumi, geni, banyu lan angin. Inggih bumi, geni, banyu, angin niki ingkang ngancani kula lan paduka sinuwun sarinane sawengine. Ing jagat wetan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor lan pancer tengah. Jlentrehipun mekaten sinuwun. Ingkang mapan wonten jagat wetan niku anasir angin, dewane Bathara Bayu. Milanipun Bathara Bayu dados ratu ngratoni jagat wetan, anasir angin lungguhe wonten wetan. Malaikate Jabarala wernane putih, dina pasarane legi. Mila tumrap wong Jawa pasaran legi niku lungguhe ana wetan. Inggih dinten legi kala wau dinten sing wiwitan. Awit wetan niku saking tembung wiwitan. Salajengipun ingkang ngreksa wonten jagat kidul anasir geni. Dewane Bathara Brahma, malaikate Makahala, wernane abang, dina pasarane paing. Pramila paing lungguhe ana kidul niku anasir geni. Ingkang mapan wonten jagat kulon anasir banyu, dewane Bathara Sambo. Malaikate Hasarapala, wernane kuning, dina pasarane pon. Pondene ingkang lungguh ing jagat lor menika anasir bumi. Dewane Bathara Kala, kala tegese wanci utawi wektu. Mila ubenge bumi gendeng wanci ingkang benten, ana padang, ana peteng, ana rina, ana wengi. Anasir bumi dewane Bathara Kala, malaikate Hajarapala, wernane ireng, dina pasarane wage. Mula wage lungguhe wonten jagat ler. Ewa dene sing pungkasan ingkang mapan ing pancer tengah boten wonten sanes kejawi Bathara Wisnu. Wisnu saking tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi kelawan karsane, manunggal kawula lan Gustine. Milanipun wernane manca-warna, dina pasarane kliwon. Kliwon mapane wonten pancer tengah. Kliwon niku mapane wonten pancer tengah. Mila kena kanggo titenan wong-wong biyen. Wong niku kok pasarane kliwon, dina kelairane pasarane kliwon niku gampang entuk jodoh, ngoten. Arep nyang legi cedhak, arep nyang pon cedhak, arep nyang paing cedhak, arep nyang wagi cedhak. Kliwon niku mergi mapane enten tengah. Wong wedok kok pasarane niku Senen kliwon, adat saben niku gampang diselingkuhi. Ngoten. Wong wedok Senin kliwon. Mergi riyen niku wonten sejarahe. Dewi Soma niku nggarbini, menika garwanipun Begawan Respati, tanpa gepok singgon menika saged nggarbini. Wong wedok kok Senin kliwon niku adat saben gampang diselingkuhi. Niku pun rumus wong-wong jaman biyen. Wage niku mapari teng ler, paing niku teng kidul. Ler kali kidul niku kon rukun angel. Wage kali paing niku akure angel, rukune angel. Wong lanang kok pasarane Slasa Wage, sing wedok Setu Paing. Sing lanang Slasa Wage, sing wedok Setu Paing niku kena diarani gehing. Sithik dhewe karo akeh dhewe. Niku kok iso awet nek omah-omah kula wenehi hadiah. Slasa Wage kali Setu Paing, sithik dhewe karo akeh dhewe niku wong Jawa mboten kenek mergo mboten imbang. Oh ngono Anoman, inggih. Dadi para leluhure dhewe iki wis ngripta kaya ngono kuwi. Nuwun inggih, Bu. Sinuwun wangsul dhateng primbakan ingkang ngajeng kula wau. Piye Anoman?
Mungguh pamrayogamu kepiye? Murcanipun para Pandhawa, kadang para Pandhawa, paduka ingkang sampun ngimpi, paduka sampun nampi wangsit saking Jawata. Nuwun inggih negara Ngamarta ketaman banjir bandang nyarengi para kadang Pandhawa murca. Menika tegesipun Gusti paring sasmita mbok menawi para taruna muda ing negari Ngamarta kinen langkung hanjagi kayuwanan piwah katentremanipun negari Ngamarta menika sinuwun. Ya bener Anoman. Mula ayo padha dijaga katentremaning praja Ngamarta iki. Antarja Gatotkaca Antasena dadi bocah namaja nganti duweni pitakonan negara. Wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane diwalik, kowe wis labuh apa marang negaramu? Ngestaken dawuh Prabu, ngestaken dawuh Prabu. Ya ngestoke dawuhmu, Pak Jebulik ya. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ayo ilange para Pandhawa, murcane para Pandhawa direksa bebarengan. Sapa wae wani ganggu gawe katentremaning praja Ngamarta kudu enggal disingkirake. Umre kang bala lumares budaleng madya puspa warna busanane sakehing prawadya warane rame kumuro pindo ombak ing samudra.
Yo. Raja
kata sang Gatut kaca tinon mabak areka suta tekabira tresna Barata manah muji saktinira Barata manah muji saktinira ngaglah ing tenging dlanggong risang Gatotkaca nering jebarsa ngambadir gantor sigra ngencengi busanane apa ta busanane Taping Basunanda Potang Antra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dhewe-dhewe. Taping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasan Potang Antra Kusuma apa ta dayane Potang. Bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma. Kasut us ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sanhyang Nagaraja. Dayane ngambal masang ngargayu ing sarta ngungkuli pendhita tapa dadya tawa tawi tawar. Podang kebusane Raden Gatotkaca sigra tancot alwanda gebrak lemah kaping 3 mletek ing wiyat sumusupen Hima Himantaka.
andedel gayung kekono ore sang rama ndaya patyana yaksa gungcang krama namane wil katak sini jejagi jroning wareh mbadha kolam tanpa tuwa mino-mino jro jaladri mila gugu saben ari mas miber panonku pating kalebur durung suwe laku anggonku saka ndandang mangureng papak ana wanara kusika seta wanara kethek kusika warana seta putih ana kethek kula si budhe memplak ngaku sapa kang dadaranmu yen bisa tata jalma manungsa wanara tambuh marang aku haranku begawan Anoman mburi saka pertapan Kendali Sada Anoman ya senggana Rama Ndayawati bali takon ana prajurit segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbrak anyarang apa jatyangaran sapa cecunduk ing laku cat katon cat ora kekesete tandya patari durga mburi saka ndandang marang nguraranku tumenggong salokat katut barat sumedya laku marang penyang endi penderangan mripatmu kaya duwe niat kang kurang prayoga nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marang penyang endi arep bedah negara Ngamarta arep mateni para Pandhawa kang sarta Cindelabangi ora sandadak golek kang ora ana Anoman kang bakal ngerampung apa sing dadi setyamu pernah apa karo Pandhawa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babu arep apa gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapite buntut kula tawen jero manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jemengleng sudanmu yen pancen kowe sadra sekti tanpa citegoh tanpa meguru watak naji copa mantramu watak naji copa mantra tumpang sutepiat atal sati kau telah kontoso Iya. Edan kowe. Atas. Etias. Bot. Sayang.
labuh bangsa
karo asma reki alam dadi saksi sang prawira
babak sro kabrahan nanggeget waja mlendere kumbala sugal wijiling sabdo Besmalaning leket ing jagat gelag-geleng bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana. Wadya bala ndandang mangure gulungen genderamu bongkok ana gegawanmu. Prabu Darposura kang bakal ngayunake bubuh. Peranaan Pandhawa 100 bareng ambrus 1000 bareng maju. Ketandangan Darposura remet dadi ndok pengamun-amun. Bajingan. Sapa iki, Sapa iki? Tek ana madya bala murang tata nibani gaman tanpa pamira sapa jenengmu? Aku Darposura Kekesete. Ratu Gustiku Cangya Tandya Batari Durga. Delalatan meripatmu pendirangan, meripatmu nopari gawe apa temu jane negara Ngamarta, Ayo bali, minggat tekan negara Ngamarta. Aku ora gelem minggat. Darposura ora gelem mulih yen durung ngrentengi ndase Pandhawa sak pranakane. Piye? Darposura ora gelem bali yen durung ngrentengi ndase Pandhawa sak pranakane. Kowe ketok gagah ning tanah sabrang. Kowe ketok gagah ning negaramu kono. Ning tanah Jawa petuk biantenge tanah Jawa cekel bathukmu sesuk iso kumpul karo bojomu. Ampi aku ngerebut remenjangan mati. Kamu bareng maju. Terus bareng apros menggunakan gol. Demo.
minggat ya? Kowe arep minggat nyoh iki sawangan ki apa? Pusaka Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kalebu kuwi. Ayo nyoh enak tanduk. Mati to, mati. Cah mberuwek dilawan. Pari sedeng nalindra yaksa halaku kang malwaya ingkang weh musik iki lah kok dadi ana barongan metu saka Kedaton Negara Ngamarta. Iya aku buta sing jebol sanggar palanggatan Negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran, kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral. Kowe sapa, Gatotkaca? Lho. Adik wis ngerti karo jenengku, ngerti wae. Kowe bocah pringgondani anak Werkudara. Iyaw ora. Kowe ngowo teko Malang Kadhak ngadang lakuku. Para pepundhenku Pandhawa murca saka praja. Kamangka Gatotkaca sumurup para pepundhen Pandhawa sadurunge murca mapan ana sanggar palanggatan cetha ngegla tanpa warana. Kowe buta sing wanuh-wani gendhak sikara marang pepundhenku para Pandhawa. Weh ladalah. Yen pancen kowe ndumuk aku sing nyikara pepundhenmu Pandhawa, para Pandhawa ora mung tak sikara. Para Pandhawa wis mati kamplung ana wadukku. Lah dalah mati dening Garukaca bangsat elek. Ayo milih ae. Kaya dilik-idik. Bat! Hot! Oh, hot! Ah! Ah! Loh! Oh! Laguning angin gugur agraning araga Guru Gurnita kagiri-giri Gatotkaca kleyang-kleyang kabuncanging Maruta Dawa Prabu ngaturi ketiwasan sak murcanipun para pepundhen Pandhawa saking sanggar palanggatan wonten buta ingkang gedhene sak gunung anakan
ature buta kala wau para pendhawa pejah dipun untal malang kalian buta kala wau. Buta wau ngaku jenenge Dewa Amrat ya jagat ya dewa ya Bathara. Lah kok ora kok tandangi, Garwaca. Kula mboten kuwagang nandingi kasektenipun malah kepara. Raga kula dipun jawil ngantos kuntal kaprapal. Ngantos dumugi wonten sahandhap padha paduka wa Prabu Mandura. Lah dalah. Sajake kae dudu buta lumrah. Buta kae sajake lagi cinaket ing dewa winangka ing Bathara. Yen Baladewa sing tumandang ra-orane bakale nasibku ya kaya kowe ora bakal ngrampungi perkara. Lajeng kersanipun Wa Mandura Balarama kados pundi? Garwaca kula wonten dawuh. Aku bakal lumarap ana negara Dwarawati sambat marang adiku Yayi Harimurti utawa Yayi Kresna. Mbok menawa yen Yayi Kresna kang jumangkat kang sarta kemerembyah iki mengko ana padanging lelakon sabab para Pandhawa lan Nyai Kresna kuwi ibarate kreta jalan sak kusire. Kula namung ndederek sedaya kersa paduka duh Prabu. Ora mikir bangsa kasongo genjang ganjil ing alam donya promanungsa sumber pragara alang nganti paring didono nanging kanca ora rumangsa yen susah alam atesan sira aja padha susula kabeh ngono kasayang suksma kula aja padha sembrono supaya tanah citra. Yayi Kresna aku sing teko di. Miyat langening kalang ya naglar pandamun sar ong tinon lerek konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono
dasare mangsa katiga Bong ilahing sekaring buwana langgeng Kakang Gunaresi Narada wonten dawuh Adi Guru Paduka Kakang kula utus hanimbali Ratu Ngamarta Puntadewa ing menapa lah kok dadi ing ngeri palenggahan sak mangke kok dipun wakili dening Werkudara Janaka saha sakembaran Nakula Kang Sartasadewa. Kula aturi paring pandangan piyambak dhateng tiyang sekawan iku Adi Guru. Werkudara kenang apa? Kenang apa kok jeneng kita Kang makili? Wah, Bathara Guru Manikmaya. Kenang apa kok sing lumarap ana kayangan Suralaya. Kok Werkudara Janaka Kang Sarta Nakula Sadewa ora kakangku Mbaredwija Kang Kakrana. Senadyan sing nandhang kaluputan nandhang dosa kuwi mbarep kakangku. Kenang apa kowe ora tumedhak dhewe? Kenang apa kowe ora tumurun dhewe nang Praja Ngamarta dadak wakilan kakek Narada? Yen dosane mbarep kakangku mbok tutuh nganggo wakilan kakek Narada sing teka ya kudu wakilan Werkudara Janaka Nakula Sadewa kang samapta ing gati sawega ing diri dadi wakile mbarep kakangku. Paring ana pidana aku ora bakal mundur ing guntur, Werkudara ora bakal mendho ing bebaya. Ya jagat Dewa Bathara, jagat pangestu mara. Werkudara piye? Yen jeneng kita wanuh-wani makili apa sing dadi kaluputane kakangmu ya kuwi si Puntadewa tegese maknane kowe wong papat Werkudara Janaka Nakula Sadewa kudu gelem sinendal mayang kacemplungake kawah Candra Dimuka merga kowe wakile mbarep kakangmu ya kuwi sing tak enteni wit biyen. Kenang apa kok kowe duweni kekendelan sing ngluwih-ngluwih kekendelan sing ngedap-edapi Werkudara? Kok kowe ora gigrek? Kok kowe ora wedi dicemplungake ana ing kawah Candra Dimuka? Kamangka kawah Candra Dimuka ngono papan pasiksan kanggone Janma Madyapada kang nandhang ing dedosan. Manikmaya. Werkudara ora mundur. Janaka Nakula Sadewa ora wedi. Krana Pandhawa wiwit biyen wis duweni paugeran sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Yen Pandhawa dumunung ana kautaman, tak kira kawah Candra Dimuka genine ora bakal ngesengke ragane Pandhawa. Ning genine bakal dadi daya kasantosane para Pandhawa. Babar pisan Werkudara Janaka Nakula Sadewa ora wedi nyemplung kawah pasiksanmu. Manikmaya ya. Yen pancen kowe mengko ninggal tata-tata manjinga ning kawah Candra Dimuka yen kowe pancen gelem nampa pasiksan saka Jawata. Sitra kang bala tumingal
Tuta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan dewa. Ayo kowe dewa pimpinaning dewa Manikmaya Narada. Ora bisa paring pengadilan kowe pimpinaning dewa ning hambekmu babar pisanada saka tembung adil. Musik kowe kuwi sapa? Ana buta malang kadak nilar marang Trapsila ninggal marang Yudanegara. Munggah kayangan ngamuk punggung Suratamtaha dewa Amra sing dadi jenengku. Pandhawa mbok hukum, Pandhawa ora salah, Pandhawa ora luput. Apa abamu edan-edanan nantang perkara kelawan para Jawata tibane bledheke Bathara Guru kelakon mbuh dadimu. Ngadeg kowe Dewa Amral, aku isih urip. Meh rahina semubang yuang aruna kahadine traning anggorapuk sabdaning kukila ringkani kara kagetar kinidung haninggung lir wuwusing binebanca aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi keparana pare pangaksama marang kawula kang bisa pilih jatuh kamayati kulang bisa
Iwang Suksmana ngadili luwih payungana marang panjenenganing sun sumrambahe para warga kakang mapan ana negara Ndaramati Satyaki. Kula wonten dawuh tinimbalan duka Koko Prabu. Ing ripalungguhan iki panjenenganing sun ora ana sing tak penggalih kejaba mung kadang para Pandhawa. Lho nggih. Sajak beneh kalian adat saben nitik saking lekering Wadana Jaiting netra kang sarta tepunging Wimba Paduka Koko Prabu Ndarawati. Wonten perkawis menapa menggalihaken kadang para Pandhawa. Setyaki kula wonten dawuh. Posawetara wanci panjenenganing sun ora lumarap ana ing negara Ngamarta krana akeh kewajiban kang sumampir pundhak kanan kang sarta kiring. Kamangka Prabu Kresna kinodratake ana ing jagat raya minangka dadi juru kemudining para Pandhawa din ibaratake kaya kreta jaran sak kusire. Jarane para Pandhawa kusire nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mula Setyaki selak notol rasaning atiku daya-daya Yayi Setyaki ndak kanthi ndak gandeng tanganmu nitih Kyai Jaladara lumarap ana ing negara Ngamarta kaya ana ganjelaning rasa kang ora bisa kababar. Mbok menawa iki mengko Pandhawa ana kang ridu Yayi Setyaki. Yayi, aku sing teka Yayi Kresna. Koko Prabu Mandura ingkang kepareng rawuh wonten negara Ndarawati sembah pangabekti kula konjuk Koko Prabu Balarama. Babakan bagi binage ketemu mburi iki ana sing luwih pigati lho. Kok Koko Prabu ngendika ingkang kados mekaten kanthi dasar menapa kanthi wewaton napa? Yayi Harimurti kula wonten dawuh Koko Prabu. Ing ripalungguhan iki negara Ngamarta ibarate ancik-ancik pucuking ri. Pandhawa ilang, Pandhawa murca. Bareng diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati kelawan pranaan para Pandhawa. Ya kuwi si Gatotkaca. Tinemune Gatotkaca ngawuni-ngani. Ana buta kang gedhe lak gunung anakan metu saka sanggar palanggatan negara Ngamarta. Kawitan para Pandhawa nindakake yoga brata malah dening ana sanggar palanggatan sakmurcane Pandhawa barengi buta kang metu saka sanggar palanggatan cekak cukupe Pandhawa dina iki diuntal buta mau Kresna jagat Dewa Bathara. Dewa Sudata marang soreng prang ngudane arom-arom ngendan ing ngawiyat kula manik moyo ingkang lumarap tumedhak wonten ing Ndarawati duh Kresna kula wonten dawuh duh pukulun aku njaluk senjata pitulungan aku nyuwun tombak kenceng marang Ratu Ndarawati kang minangka dadi titising Sang Hyang Suman dewaning katentreman dewaning karaharjan. Menapa ingkang kedah kula bantu duh pukulun? Ana buta ngamuk punggung Suratamtaha wani ora arek kayangan ngaku jenenge Dewa Amral bakal bedah kayangan aku tulungana Kresna. Yen ora ana Sri Kresna ndak kira iki mengko kayangan Suralaya bakale remuk rempul dadi rempon Kresna. Sampun
Kyai Kresna mbledos dadi buta gedene. Ngebaki jagat Dewa Mral wani nguntal kadang para Pandhawa sih rung marem. Isih bakal duweni gegayuhan bedah kayangan. Kula aturi suminggir Dewa Amral musuhe Kala Kesawa tak keplohi tekan kadohan Kresna. Dewa Amral wani nguntal Pandhawa, wani nguntal sedulurku para Pandhawa. Urung marem rasane atimu isih pengin bedah kayangan musuhmu Kala Kesawa. Kala Kesawa. Yen arep mateni aku patenana ning kowe aja nyawang aku kanthi netra Walaka sawangen kanthi netra Pramana Jati. Wah, lha kowe to. Maaf ya, Dik. Aku ndak ngerti kok, Pandhawa rata untal, Pandhawa dihukum ning Kawah Candradimuka, mula aku ngamuk munggah ning kayangan. Ya ning kono awake dhewe kerja sama. Wong loro buta loro bareng-bareng munggah kayangan diobrak-abrik. Janji Pandhawa ora diluwari penandange Batara Kuru diuntal malang. Ayo bareng-bareng ngamuk kayangan. Mati aku. Ya kala rupa saking Gudha Sagara kula yen atanamu tusa Sang Sri. Wis tak titeni guru yang ngger teko ning aku mesti pas enek butuhe tok. Ana apa kowe? Aku njaluk pambiyantumu Kyai Semar. Apa sing kudu tak bantu? Ana buta loro ngamuk sakembaran bakale. Ngobrak-abrik kayangan yen ora ana bantuane Kakang Ismaya ndak kira kayangan iki mengko bakale dadi babatan pacing Kakang Semar. Kowe aja gampang ngluputke wong liya, aja gampang tudang-tuding wong liya ning tudingen dosa kaluputanmu dhewe. Buta kae ora narimake yen para Pandhawa kok jegurke ning Kawah Pasiksan, Kawah Candradimuka. Bathara Guru, apa kowe ora eling para Pandhawa mono anak mursid, anak kang soleh ndongake wong tuane kang wis nyuwarga. Iki wis titi mangsa, titi wahyane mangsa kala. Pandhu kang sarta madrim luar saka panandang. Pandhu lan madrim luar wayahe munggah ana swarga Tundasanga Manikmaya. Yen ora mbok unggahke swarga, buta kae ben ngamuk aku ora bakal bantu ya. Kowe ngakoni ing ora kaluputanmu apa ora ya? Wis tak dodo kaluputanku Kyai Semar mula kang mangkono. Aku bakal munggah tak luarane panandange para Pandhawa saka Kawah Pasiksan lan tumuli Pandhu kawan madrim unggahke swarga Tundasanga. Ya, sing ati-ati Guru, lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune muga-muga lelakon iki bisa kanggo kaca benggala ya Guru. Leng si cincin kulit jagung
wang gunto kumbul patang keti sayang gongkoro kanthi Werkudara njebur kawah Candra Dimuka bakal tinarbuka sing dadi gegayuhanku. Anggonku pengin nyuwargake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim. Samu barange wis cetha. Samu barange wis ngegelo. Bapa Pandhu, Ibu Madrim ing ripalungguhan iki laungkake swarga Bapa. Purwa cimate kalima sabda prapteng Demak nagari hanja cimatira nenggih lima sahadat prapteng Surakarta nagri Cimatira uang kertas kantining urip Bapak Pandhu, Ibu Madrim aku sing teka kaya sinamber bledhek jantunge Bimasena ngawruhi wong tuaku sing ngukir jiwa ragaku sing rina wengine ndongakne lakune anak-anakmu Pandhawa disiksa ning kawah Pasiksan. Ayo tak gandeng tanganmu metu saka kawah Pasiksan iki Bapa Pandhu Ibu Madrim. Werkudara anak anongan nindita kang bisa mikul dhuwur mendem jerasmane wong tuwa ing tata lair bapakmu Sudarmamu manjing ana ing kawah Pasiksan nglakoni pasiksaning para Jawata nanging aku ora ngrasake panas, bapakmu ora ngrasake lara. Awit saka dongane para Pandhawa kang rina wengi muji dikir mantra rahayu, ndongake Sudarma supaya diapura kabeh kang dadi kaluputane. Matur nuwun yo Nang, matur nuwun yo Le Cah Bagus. Pandhu kang sarta Madrim Mustiti kala mangsane jeneng kita rampung saka
pasiksan mlebu ning kawah Candra Dimuka ing ripalungguhan iki Pandhu kang sarta madrim munggah ana swarga tundha sanga lan aku njaluk senjata pitulungan kelawan Werkudara Janaka nakula Sadewana barongan loro ngamuk ngobrak-abrik kayangan yen ora ana krenteking atimu jumangka ing sikilmu kayangan bakal bedah Pandhu madrim munggah swarga tundha sanga munggah kaswargan nirwana ya Pandhu madrim. Dalah wis berubah ngereng. Wah, iki ya ngono. Kok geting aku. Piye kabare Wijasena? Nguwohke hasil. Nguwohke hasil membuahkan hasil. Pandhu madrim wis munggah ning swarga tundha sangawit awake dhewe anggone yoga brata mapan sanggar pasemeden. Aduh adikku di ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa sing becik kena kanggo patuladan sing ala kagilesa anut lakuning jaman. Kakang Semar ya inggih kelakon seratri punika mugi-mugi kenging damel kaca benggala nggih Gus. Mbok menawi swarga nerakane wong tuwa niku mboten dateng bandane anak nanging swarga lan nerakane wong tuwa niku manggon dateng polahe anak.